Prapatan angker. Prapatan kuwi dumunung ing dalan gedhe antar kecamatan kang dipedhot dalan yen ngalor tekan Désa Karangwuni lan yen ngidul tumuju Désa Gesing. Prapatan kasebut uga mapan ing bulak utawa benggangan désa kang adoh kana adoh kene. Anane diarani prapatan aseman jalaran ing pinggir dalan pojok lor kulon prapatan kono ana wite asem. Gelenging wite ana rong prangkulan wong dewasa. Pang-pange ngrempayak, godhonge ngrembuyung. Royom kena kanggo eyuban, lamun mangsa ketiga panas gumlempang. Suprandene miturut gothèking akeh, prapatan aseman iku nggémbol maneka warna misteri. Akeh crita aneh kang dialami déning sawenehing warga masyarakat. Crita kang menawa diramesi dilaras-laras ora murih nalar. Crita aneh-aneh mau antara liya pinuju wayah pecat sawet udakara jam 10.11. Ana wong kejungkir saka sepeda motore nganti tiba semaput ning kalen. Tujune enggal kadenangan wong kang sacepete aweh pitulungan. Bareng wis sadar, wong numpak sepeda motor mau banjur crita. Sajak kawistara oleh isih kamiweden. Dheweke kandha anane nganti kejungkir kuwi merga mbanting setir. Ngindani aja nganti nabrak bocah cilik-cilik sing padha oyak-oyakan nyabrang dalan. Teko aneh temen. Banjur bocah kuwi, bocah ngendi? Wong panggonan kono adoh saka Karang Padesan. Kira-kira kok bocah-bocah Bajang Siluman utawa anak-anake bangsa Demit. Semono uga tau ana kedadean kang mirip-mirip karo crita mau. Sawijining dina ana mobil nglimpang nyemplung kalenan. Merga kocape si sopir ngindani nabrak wong dikroyok rame-rame ning tengah dalan. Gajeke kaya wong dibegal. Mongko bareng diyaktenake saktemene ora ana apa-apa. Mbok menawa wae si sopir kok salah tonen utawa panyawange ngalami halusinasi. Ana maneh tunggale kaya crita ing ngarep. Wayah lingsir wengi ana wong numpak sepeda motor ngliwati prapatan aseman. Eloke bareng lakune tekan prapatan kono, saka rasa rumangsane dheweke kaya mlebu alas geretan. Nanging nalika arep golek dalan metu saka alas, lakune dadi kesasar-sasar. Ora temahane malah keblosok ning jero jurang. Ing esuk sandake wong kasebut jebul ditemokake turu gumletak ning tengah sawah sanding pit motore. Lho, sampeyan napa niku rilayat kok tilem ting tengah saben kula? Pitakone Asmiran, wong kang duwe sawah. Gumun pungun-pungun. Sajek jumblek, ya lagi sepisan kuwi dheweke meruhi sawahe kanggo turu rialat kaya enggon-enggon keramat. Mboten, kula
kala dalu kula wangsul saking tanggapan campursari teng dusun Karangwuni. Pratelane Mariani, pangendang grup campursari Mawar Biru iku. Groyok isih kambi kolak-kolok. Sareng dugi prapatan Aseman, lampah kula rumaos mlebet wana. Kula lajeng pados mergi medal saking wana. Ning lampah kula malah kesasar-sasar ngantos keblosok teng nglebet jurang. Wekasanipun mripat kula semrepet boten semerep napa-napa. Crita cekake Marjani kang mangkono kuwi sakala terus bisa didamangi dening Yasmiran. Nek ngoten sampeyan pun diwalik paningali, Mas. Sampeyan dibekta teng alame bangsa lelembut. Kula kalap nggih. Tumanggape Marjani sajak ora percaya marang apa kang wis lelakon. Leres, ning boten usah dipikir jero-jero, ujare Yasmiran aweh panglipur. Kados sing sampeyan alami niku nggih empun bola-bali kelempahan. Prapatan Aseman ngrika nika pancen nggene bangsa ngoten-ngoten niku. Oh, ngeten. Untung kula tasih dijangkung dening Gusti Kang Murbeng Gesang Wilujeng. Siset kulit kula mboten mawon mboten. Sumambunge Marjani karo nguwasi awake. Lah inggih, aneh to? Yasmiran numpangi rembug. Cobi, pit motore sampeyan niku didelok. Wonten sing rusak napa mboten? Sapandurat Marjani lagi eling sepeda motore. Sakwuse diteliti kelawan permati, tetelo tumpakane kuwi ora ana kang remek apa dene sempal. Isih apik. Kamangka sing mesti rak kanggo nerak-nerak galengan utawa urung-urung sawah. Sae, Pak. Boten wonten ingkang risak. Ning terus pripun gen kula mbekta dhateng margi ageng? Pitakone Marjani semu bingung. Sautara iku wong-wong kang menyang sawah saya akeh. Jer mangsa kapat utawa mangsa labuh. Wayahe among tani padha nyiapake pawinihan lan besik galengan apa dene kedhokan sawah dimen sukete mati. Pepuntone Yasmiran banjur ngeroyok kanca-kancane diajak nggotong reroyongan sepeda motore Marjani menyang dalan gedhe. Sawise tekan dalan gedhe, saking banget senenge Marjani tumuli ngulungake amplop blonjo olehe manggung campursari dek mau bengi marang wong-wong serayan kasebut. Ora lali mratelakake atur panuwune. Marjani terus gegayan pamit mulih. Ing batin dheweke ora entek-entek oleh muji syukur dene isih pinaringan slamet. Senajan kelangan blonjo oleh manggung nanging ora dadi apa. Timbang kelangan nyawa, idep-idep sambatan. Prapatan Aseman kuwi pancen angker. Awit miturut critane mbahku, ning kono iku jaman penjajahan Londo mbiyen nggo kuburan kuli-kuli dalan. Cluluke Yasmiran marang kanca-kancane nalika arep bali menyang sawahe dhewe-dhewe. Lara-larahane piye kok ana kuli-kuli dalan dikubur ning bulakan kono kuwi? Pitakone Markom kapiadreng. Kuli-kuli dalan iku dibedili Londo. Londo kuwi pancen kejem. Njur apa perkarane ing atase kuli dalan wae kok dibedili?
Tumanggape Suwidi nrambul gunem. Kuli-kuli dalan iku wani ngroyok lan mateni mandore. Merga mandore kongkang cengkiling lan tumbak cucukan kakehan cocot. Yasmiran aweh katrangan. Loh, kok dikubur ning kono mau? Apa jisime ora diopeni keluargane? Markom kapak-kapak miterang. Oh, kali-kali dalan kuwi wong saka adoh-adoh kono. Londo mung golek penake dhewe. Mulakno jisime kuli-kuli dalan mau banjur dikubur ngenggon. Ge isih pendem kucing. Ora dirukti apik-apik kaya wong akeh-akeh kae. Jlentrehe Yasmiran. Jan, ora idep pri kemanungsan tenan londo kuwi. Ceplose Suwidi. Memper nek sukmane wong-wong mau njur mrayangan nunggal ing alaming bangsa demit. Kaya mangkono mau tanggapan saka saperangan warga masyarakat ngenani asal muasal keangkerane prapatan Aseman. Ewa semono uga akeh wong kang ora percaya. Munggo dasare iman kepercayan marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Yen wong kuwi iman nanging kapercayane isih gronggong, bakal gampang dileboni dening daya pengaruh mistis, kekuatan gaib jin setan. Jin setan kang bisa memba warna dadi maneka wewujudan. Gendruwo, wewe, pocong, jlangkong, sundel bolong, tuyul, banaspati, peri prayangan lan sedabrek jenise bangsa lelembut liyane.